apa mak? Guys, teh pucuk. Cantik pura tapi jan. Ayo pura. Itu jadi rapi. Iya. Pak apa sih Rono ya? Aku ora ngerti cuma jarine nek kan kae jarine karyawane. Pak mau sampe neh tapi teko. Ya aku ini. Oh iya Pak. Seragam apa? 410.000. Pas wes saya belum pernah. 2, 3, 4, 10.000. Udah mana? Ayo Kak. Ah lebih gudang misalnya. Iya, lebono bujang. Bajai. Tuh. Kenapa? Kenapa? Dedek Mas Dames. Jo. Jo. Mak. Iya, musik gaya. Anjing bos. Ucok sih. Ucok mati. Ini udah tidak terpakai, guys. Bakul gede ini tuh. Angkat dua tuh ya sak. Ngeri ya bakul gede. Pergi dari dulu bakul walah tak tukang itu dari cek kecil, cek melok uang. Lagi dari juragan kok. Ngeri ya. Kalau gini ya kata. Nek iki cek burung ngene wong, aku malah juragan kok. Aku malah belanjani ndekne. Malah saiki ndekne jadi juragan, aku cek blonjo. Astagfirullah. Areng ana sabar. Rezeki wong iki beda-beda mes aja sambat. Aku cerita. Pengalaman ya. Iwe Mana ini? Jangan diangkat kok. Rosa ini bagus, Rosa lah. Bagus rako-rako. Nggih. Iki lho, finish mandi. Break. Break. Biasa cah kuwi kene ngopi, mbek mendem. Mendem le. Wong kerpetok mendem le. Ah, ri mendeman. Tapi marane tomat. Ayo. Undang mendem ae lak pelintang perisian banget. Besar kabeh iki. Untuk lara kok. Makasih ya, Lala. Yang makan coklat berangkat. Oke. Guys, kita sampai di tempatnya BJN, BYN, Buyuni. BST. Buyuni Besti. Guys. Assalamualaikum. Mana yang hitam? Assalamualaikum. Jadi nanya uang. Kenapa? Enak lah. Buat dewe. Assalamualaikum. Balik deh. Assalamualaikum. Lu enggak pinara lu. Assalamualaikum. Taring-taring, sak welase. Diingetin tenanan. Assalamualaikum. Dikongkon semua kok ya mbek tuang pemain. Nggih. Mai.
Ayo jenguk, duduk. Nggih Mbak, salim. Ya Allah Mbak. Wes duduk. Manis. Mae belet. Bapakku. Menunggu buyuni sih guys. Ya sepurane ku wonten apa-apa mama tawon. Dalu ndek dalu ki Rana Arifin pun mriki. Nggih. Ya Allah, Arifin aku tak dicari. Mboten paling jarang nggih. Ndang wis ngono. Nek Arifin sak omah niku Bu kalih kula. Ayo berdiri ora. Lah sakniki kono mamah dhewe. Lah kula nek mboten ten sing geret tunggone nggih tepi Bu. Nggih tak tantung. Pak Edik ngoten. Nggih. Kok karo lapar kaya apa Bu nasibku. Aduh, Kenapa napa mak? Ndek dalu ditunggoni ngaji ngantos selesai kok mak. Terus Nara kan napa niku dereng ngantuk mak. Terus ayun mbi ngoten. Udah malam itu ayo mbi ngoten. Wong dalu niku mengajak teng mbi-mbian mriku to mak. Lah tenggene kula iki lho wong lagi nungguku. Anake montor, kula teng kamar niku mbahne glimbungan mbek mbahe terus mlebu kali kula. Gragapan kula pun turu. Ya nek kula njur Mbah Mis. Nggih nek jenengan saged cetha. Mbah Mis. Kali kula ayo kemana nduk mbi ngoten. Nah niki jenengan salehna mriku. Nggih mak, iki kan napa kan sing sepuh kan Mbah Sam nggih Mbah Dasi kan sing bajeng to. Nduk iki 7 dina nglumpuk yo nduk yo ning omahe salah siji padha ae kono yo omahe bukem kene ibukem kene gone bukem. Dedek Dewi ning kene Mbak dadi siji yo ombo ngoten. Terus nek dalu kula mbetok kasur mak, kula buk jejer-jejer wonten teng ruang tamu iki badhe ngaos to. Diresiki terus digelari niku karpet. Terus kula nggih kalih hadi-hadi nek kula nggih buke weling nduk yo kae awake dhewe kan mok telu. Aja sampe tukaran kula. Nek opo-opo dirempuk bareng kula. Badhe boten enten nih. Tenggriya niku aja tenggriya sakit kan asline boten purun to mak ajeng dijak tenggriya sakit iku Bu niku pun kudu mong. Gak usah aku nang omahane. Iya tuh golek obat adek Bu, adek mau piye semangat. Pokoknya kula nyemangati. Wes tondok sing rukun yun kok sing gedhe. Adik-adik sing pinter. Aja sampe tukaran. Kowe eleng susi yo nek Dewi iki aku ikhlas ngono. Ikhlas piye Bu? Kula guyoni kula kisik ngoten niku toh nyuwune kan nek kalih kula bagian kisik mak kula mesti cerita jenengan kula nek jam ngenten ngisik bayi kula ngoten. Dek Susi ganti pampers, Dek Dewi sing tukang pijet. Dadi tiga niku enten tugasnya masing-masing. Aku nek Dewi sing pijet iki empuk ngono. Nek Susi iki nganuni pampers sih wonge istilahnya todos ngoten niku pripun todos sih pripun pokoke sacet ngoten lho. Nek kula kalau Dek Dewi iki mungkin ora patek sacet nggih saged tapi mboten saged sacet Dek Susi kan pancen riyen kan perawat omah nggih. Nek kula bagian tak kisiki kalih tak guyoni. Aku ki wis anu yun ya. Ketok iki piye ya yun awakku ki piye lah Bu. Ayo tak golekno tombong. Moh mari aku ki men digenjongi ngono kuwi lho aku emoh ngoten mak. Terus semangat to Bu. Kowe sing pinter yo wis sembarang. Hadi-hadi nang aja tukaran ngoten. Terus nek aku duwe apa-apa kowe karo Dewi pamane ora tak kekno Susi. Kowe aja meri boten ngono. Seeling mak. Sing diomongno Bu ini kula eling kabeh. Intine kula kadang mau tiap tiga mak kula Dek Susi Dek Dewi. Aja sampe tukaran ngoten nek apa-apa dirempuk bareng kowe sing tuwa ngoten. Tukaran sing direbut ki mak. Ngoten sepuh mawon. Yo
project top side umpamane ra. Sakniki kan Nggih. Bu insyaallah pun boten sakit. Pun tak jejerke Pak Oh jejer nggih. jejer Pak Oh, nggih. jejer nggih. Jejer dan terus ngene londo ibu mungkin nganu apa sampean nek istilah niki kan tesik tanahe watos tesik Nggih. nganu nggih terus kalih dik toyo nggih rembukan insyaallah Mbak mungkin nek menawi nopo bakdo satu sen, nopo bakdo pendak pisan, nopo bakdo pendak pindho, nopo bakdo 1000 tanahe kan sampun ados engko diseragamke nggih namung di keramik kotak ngoten terus disukani nama ngoten tok kados Pake. Nah niku kan Pake kula nggih denger Pake niku kan riyen kula pesen ke teng toko material mriku Mak. Niku kan menunggu hari ya Mak soalnya kan udah ditulisi asmane to Mak. Berarti niki patok iki. Nggih, patok riyen kalih ngoten. Ngoten nggih guyon. Nate ngapa nek kalih kula kadang kan Dik Susi nembe mbah-mbah napa kadang kan guyone kalih kula ngoten niku. Mbene anu ngeten to ceritane. Atik anu yo jejere Pak Om rek wis dinggone budenem ngono. Lah kenging napa Bu kula ngoten ae. Yo gak apa-apa ngoten. Kula niku pas niku nggih pun anu Mak. Kan budene kula kapundhut dijejer Pake to. Jejerke Pake ngoten. Ya alhamdulillah niku kok buke nggih sebelahe terus Pake niku diapit mriki bude tengah Pake terus sebelah mrikine Waalaikumsalam. Iki es Mbak. Mbak Reta. Wonten wingking Mbak. Nggih sampun. Mugi buke Amangan ibadah padang dongane jembar kubur. Amin. Amin. Ampun. Lalu dongake napa nggih sing mok dongake ora. Aku iki karo Mbah Susi kadang awan iki wedi biar istirahat. Ora ditilik talak tilik iki kok malah kowang. Ngono lho. Sejak gerah niku anu pola sarene Mbak iki kualik. Terus nek siang akeh sarene, Nggih. tapi nek bengi melek Aku kadang ngeri niku nang sawu kula mboten buka sehari Mak. Kadang ditutup. Kan iki nggih sungkan nggih. nggih. Kadang kok terus ndelok konten-kontenku ngono kuwi wis meneng dene. Mak niku jenengan mak mesti ndek mak dames tumbas bakso iki lho yo pengen. Jenengan pengen mboten purun Mak. Mesti nek ngertos jenengan dahar bakso napa dahar napa ngoten niku lontong galak napa ngoten niku kuwi mesane seneng tapi nek kula tumbaske mboten purun kok contohnya ndek wingi terakhir kali wingi ape ning Diyun ngono ajeng niku Bu rapat BPD teng Balai Desa lah dek numpak motor anu ajeng kula tumbaske putu aku tukokno ya kula tumbaske 3 Mas nggih terus nembe dibuka walah seneng cah ibuku nyuwun putu dibukakno karo Dik Susi lah nggih dugi lawang niku Mak pun balik kon nggawa makjah kabeh ae nggawa makjah kabeh dadi pengen tapi begitu roh makme kuwi ke anu ke Mbakku pun disandang. sampun bagi yang menanyakan Bagong ya pemirsa kemarin kan bagi kapundhut nang kono Selasa legi alhamdulillah iki ngene pemirsa padha karo kapundhute Kyai Haji Maimun Zubair nggih teng Selasa legi nggih pukul 4 tapi kan Kyai Haji Maimun Zubair kan teng Mekah mriku nggih mana kapundhute terus Mbak Kong niku ditelepon kali Dik Susi boten diangkat terus bakdo ibu sampun bakdo di makam kan niku kan jam 11 nggih sekitar jam 1:30 terus telepon enek apa Mbak ngoten ibu sampun kapundhut boten ku nangis aku mari gak iso rono Mbak terus piye boten napa-napa sing penting jenengan paringi sehat, paringi donga, mugi-mugi husnul khotimah. Iki kan Mbah Kong juga gerah ya pemirsa, posisi nggih teng Bojonegoro dirawat saudaranya sama putra-putrine ngono lho pemirsa. Dadi Mbah Kong nggih gerah. Padha gerahe. Dadi wis padha donga dina, sing penting kan Mbah Kong sampun dikabari ngoten. Asline yo kepengen rene tapi apa daya awake sakit juga ngono. Oh, pun dikabari wingi kan pun telepon kula to.
meninggalnya jam piro Mbak Yun? Jam sekawan. Ngoten seduluk telepon meneh. Berarti ibu wis kapundhut Mbak Yun. Meninggalnya jam piro Mbak Yun? Jam sekawan kong. Terus ngono kuwi ngaji apa ora Mbak Yun? Nggih kok ngaji. Ngajine mbok kei imam apa ora? Nggih kok. Tampak mulai niki kok genten Dek Susi. Ibu meninggalnya di apa Mbak? Ngono terus pemirsa dadi jenenge ala pripun nggih pemirsa nek ngarani. Ibaratnya pun sepuh mungkin nggih pun rada pikom dadi nggih mboten nyalahke Mbah Kong. Kula nggih ngesakno jane apa daya posisine Mbah Kong nggih gerah ngoten lho. Wis pokoke donga dina muga paringi sehat ya Kong. Ibu sampun penak pun mboten ngraoske sakit. Muga-muga Bu kula saged memenuhi permintaan jenengan Kong. Ngayomi dulur-dulur kok rukun. Rukun iki Mbak. Kok teludang. Aja tukaran ya Yun ya adinem lho Susi. Nggih. Nek Dewi aku ki ora kuwatir men ngono ya pemirsa, nek aku Dewi ki ora kuwatir. Ketoke nek kowe bareng aku ya wis ikhlas ora kuwatir mek kowe ngono. Wis sing pinter adinem kalau eling apa eling Susi nggih Bu yo eling Bu ngadine mosok ora eling kula ngoten. Di balik kata-kata itu niku kula mboten ngeh nek apa ibuku kok ngendikan ngoten lho. Wis intine kaum sing apik ngoten lagi Mak nggih. Wong kula iki mboten pengen dikei napa-napa Bu. Rukun karo dulur iki jane seneng Bu. Ngoten iki. Tapi nggih kadang tidak rukun kadang nggih. Iya, ame jauh kadang yo ana sing gelem ana sing ora. Wis tungane Mak kula namung telu tok. Iki rukun terus mek Dek Dewi kali Dek Susi nek kleru-klerune awake dhewe padha saling sing mengingatkan kok nek ana sing sijine kenceng sing sijine kok iso ngimbangi kendho. Nek masalah sing perlu dirembuk ya rembukan, sing penting aja tukaran ya Dik ya awake dhewe wong telu. Kula niku tak semangati terus pancen pun sampun takdire Allah. Teng Lauful Mahfud pancen nggih pun ginares nek Ibu dinten niku kedah ditimbali. Pripun melih Mak awake dhewe kan sebagai hambane Allah saged nggih namung nyuwun ndonga ngoten nggih Mak nggih. Nah niku kan dibalik ngeten niki kan Allah pun gadah rencana sing terbaik yang kita sendiri tidak tahu ngono lho pemirsa. Sudah 3 hari ini. Nggih, 3 hari tadi malam toh, nanti malam berarti malam keempat, terus nanti malam kelima, malam ketujuh nih kan tenggene minggu pemirsa. Minggu malam niku malam ketujuh nggih pemirsa. Setelah itu nanti per tiap malam Jumat kita nggih ngaji, malam Jumat ngaji malih ngantos ke-40 ngoten. Ke-40 terus mengke ke 100 harine ngoten. 100 hari terus mengke pendak siji, pendak loro, terus terakhir niku nyewu. Kemarin nggih enten napa mboten enten bujeng ungkur-ungkuran wonten nek teng mriki tetep wonten. Niku gen apa? Supaya kuwi anak turune benang mungkur kabeh. Kuwi digawekno ambeng 3 ganjil pemirsa yo kan enten sing tanglet kula lah. Niku damelke ambeng 3, lah ambenge kuwi ambeng pucuk ungkur-ungkuran. Dalu niku. Nggih Mak, niku maksude supaya anak putune wis ndang mungkur kabeh mentas. Nggih, ndang mentas iso pinter golek sandang pangan melanjutkan hidup. Ono pemirsa. Nek nggih, mungkin beda cara pemirsa nggih. Kok ada itunya Bu Yuni? Nggih, nek sing tanya ngoten. Wong Jawa ki merken kok ngertan. Nggih, nek teng mriki dikeki. Jute ya nyatane wong sing do mulai-mulai mbok ora duwe wong apa jute nyatane ya iso ya. Nek ndegokanku eneng wong sing ora sadan-sadan ora apa lah kan kita yo wis nganut lah. Nggih, nganut Riyen-riyen riyen-riyen adat sing penting ora menyekutukan Allah. Nggih, mboten tetep Allah. Nah, ngumpulno wong iki mosok apik ora disuguhi, ibarate ngoten iki. Nggih. Ngumpulno wong kok apike piye cah dikeki pangan. Pantese pripun ngoten. Apike piye cah? Apik padha
timbang ngaji jago ngrasani kan digawe talinan ngaji ngono lho mulane digawe simpel digawe penake mergo yo ngono mau coba ora engkek yo mboten ono ora tapi mriki sebagai istilahnya kan ngene lho Nduk ya awake dhewe wis di apa ya ditekani tamu meskipun awake dhewe iki lagi kesripahan angge anu gelas banyu putih tetep apa nek kok anak jaminane alhamdulillah. Nggih matur nuwun nggih untuk Mbak Tika sing kemarin menitipkan rezeki nggo tumbas jajane bayi terus melemak niku. Mbak sinten niku sing teng kene jenengan niku lho Mak sing masak rendang niku lho. Mbak sinten niku Mbak Andini. Andini niku nggih nitip langsung tak kena Dik Dewi kula ngrasal niku. Bu Yuni saya nitip ngoten niku Dik Dewi ki anu Mbak ku mesti nggo tuku jaminan niku nggih ngoten. Anu Dik dititipi karo Mbak Tika. Anu Mbak sampean sing langsung jukuk ya wis tak anokno baksone langsung jukuk kula pendet terus langsung dibunderi langsung tinggi matur suwun nggih. Muga ya rezekine anak sing baris ya Bu mboten baris napa. Ampun dulu. Iki wis mulai jam 4 ya sepurane Kula sing ayo tak dibuat. napa le Mbak? Napa Bu sekedhik. Ono repot-repot niku kula ben tumbaske kacang, kula tumbaske nganu ini niku. Anjir repot-repot niku nama kok nenten Duk sesama nikah, kumpul sama nikah ya Allah. Mak sak mencet ya Allah. Tak kanthi kesayane nang jenengan Allah nang bolos di mak sak mencet Allah. Kan kersane tinggi. Ya iki kok jeneng ditake kok sak mencet Allah. Kak jero bisa nanti. Ya Allah, mak nopo tuh, kedik. Kok waduh, apa koordinasi sih apa di sedih teman-teman mungkin sedih teman-teman mungkin malah anak-anak anak-anak mas sedih mungkin malah bayi malah susah mungkin Husnul khotimah nggih jenengan nggih Bu mboten ngrasake sakit nggih jenengan pun wis bayi pun mboten ngrasake sakit tunjuk riyen Ndonga ki ya wis ra karuan putune nang kono dijalukno. Saged nggih mengusahakan tidak berobat didongake semampu kita ya rumah sakit. Tapi Allah lebih sayang bayi ngoten. Ndak diminum, Dok. Nggih, Bu. Ampun disepirin. Pokoknya bayi wis padang dalan Amin. Amin. terima amalan ibadah siti tinggal muga diparing kuat tabah kabeh bakalane yo ana kapan narisane dhewe awake entuk ya awake dhewe ngene iki ora ora tapi ndonga muga diparing sehat walafiat iso mamang Amin. mamang anak sampai ning kakek-kakek Mingkem apik ngono pemirsa. Mingkem guyu apik ngono rapet. Apik ngono. Ya Allah, aku sampai nopo iso ya kapundhut kaya biasa apik ngono. Maksudnya resik iso senyum apik ngono. Mbak Susi umurnya berapa?
5 ya. Sekawan. 4 ya, Bu. Nggih, Mbah Dasi, Mbah Sam, Mbah Ban terus buke. Berdasi ki malah wala wis anu. Alamak dilalai untuk pesenan. Kan Mbak Yuni bayi kan catering lah. Suun mak nggih, ya Allah jangan nyempet ke waktu ngeten ya mak. Wah, wis kurane punek Ya kula sing mana. maksudnya Mboten apa-apa. boten bisa kecumuk-cumuk. Ampun mak, Tok kula gadah gadah aku mangan manut. ya Allah aku duwe cacile. Nggih mboten apa-apa. Aku panape sore rene iki apa nggih. Apa rene iki balungku ki wis ibarat iki koyo Pak Amrono ku Arifin malah dadi pikirane Arifin. Mboten apa-apa mak, dongane mawon. Nek sing nyupiri ngono ora apa-apa, tapi nek kowe rono dhewe aja ngono. Nggih pun. Lha pripun? Seusia awake dhewe niku kan pun beda pun mboten kados riyen to mak. Wis pokoke karo sing enek sing nggawa sing ngenom. Nggih. Nggih mak. Ya Allah, muga-muga aku iso ngembana-mana ibuku, rukun terus mek dulur-dulurku nggih mak ngantek tuwek ngantek kakek nenek. Ya ora karo Kabeh karo tonggo karo kabeh muga-muga paringi apik aja sampe. awake dhewe iki tukaran ngono garan itu tukaran luprah bar Bar. breng karepe gitu ya. Nggih mak. Ya